Ora ono. Oh, sing ana ya nyiksa awak. Kowe ngono. Lah kowe kok mudeng. Aku biyen piye? Aku biyen tau krungu. Tak nglakoni ora. Ngono. Mula kae pantes kinarya dadi patuladan. Kuwi enek tembange enek. Aku malah bingung. Kae pantes kanggo patuladan. Sucipta Jojo kakang burung tani narap raja lantang ngomong ayo bersatu Indonesia. Matur nuwun. Ya, maaf. Iki yen Yahmene iki biasane penonton sejati wayang sing nonton. Ing tengahing wengi ya kuwi mau dewa ngudunake nugraha. Wah, ngono. Wujude katentreman kabagyan karawan kamulyan iki wancine jam 12 munggah, Bro. Wah, ngono. Mula wong Jawa mbiyen yen donga apa wae kuwi mau yen iso kuwi mau jam 12 munggah. Wah, ngono. Jam 12 munggah. Kuwi watese ya kuwi mau pitik kae yen wis anyak puruk. Lah kuwi wis terus. Wah, biyen ngono kuwi tok. Biyen rung enek jam kok. Iya. Ngono. Iya. Heeh. Matur nuwun. Kepareng rengeng-rengeng dulurku saking Randu Songo, Sumur Songo, Randu Songo. Sumur Songo Mbah Wardi. Haha, seneng aku karo Mbah Wardi. Mbah Wardi tasih. Oh, iya. Mbak Wardi lah nika. Monggo keparenga minggah wonten ing pepanggungan Mbak Wardi. Keparenga ngaturaken suka panglipur lumantaran semantenipun monggo. Mangga Mbak Wardi, mangga. Sayo sing rukun mbake ngimpo ngrile saka dalem. Wah, ngono. Ya ora apa-apa. Ya. Iki mau ngersake lelagon Abdi Sekar dhewe. Lho tembunge Mas Petro. Oh iya. Melu ya tak nggen goro-goro. Oh iya. Biar matur. Mbak Wadine ya ora apa-apa wis matur nuwun wis tak sebutke. Iya iya. Yo saiki ngaturake sapa panglipur lumantaran budaya. Sing kapiji nduk niken. Nduk niken arek ngaturke apa, Nduk? Weh, ya, ngaturke apa? Kenoneno. Ya kena sak gelem. Sak gelemmu. Pengasih apa pilok bayang? Ya. Nduk niken S2 lho. Weh, ngono. Ya. Wih. Selendang Sutra mawon nggih, Pak? Nggih, selendang selendang. Ya. Selendang Sutra. Aku sak joge dijamoni karo menik lho, apa-apa bingung aku.